Alhamdulillah wa syukurilah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Le Dik Petruk, selamat pagi Dik Bagong. Selamat pagi juga Mas Petruk. Iya. Wis ngancik patet songo goro-goro ora gara-gara sok. Sadurunge dirampungke lakone ning dikendhoni luwih dhisik suasanane kanthi ya kuwi season gara-gara patete songo. Dikendhoni luwih dhisik menggaris bawahi atur kula mapan wonten ing season limbukan kala wau mangkono ya truk nggih. Ora lali awake dhewe sowan rene ora ana kembung sing luwih endah kang kudu diucapake Mas Petruk Mas Gareng. Iya Gong, heeh Gong. Kejaba mung awake dhewe mbaleni atur menggaris bawahi atur awake dhewe ana ing season limbukan mau. Heeh. Ya kuwi mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Iya. Nggone nggih menika pepundhene awake dhewe, ibuke awake dhewe Bu Karsupin. Heeh, Ibu Kepala Desa. Anggone ora waleh, ora wadeh, ora jelek. Heeh. Anggone tetep mercaya awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Awake dhewe sing pendak taun ketiban sampur kineng paring lipur caos hiburan untuk warga masyarakat ana ing Kukuban utawa wilayah Ngadipira ngisi adicara ya kuwi bersih desa utawa sedekah bumi ngono ya kok. Heeh, iya. Warga masyarakat kene ya wis atal karo awake dhewe sak kanca. Iya. Aja ta mung Ngadipira sak kecamatan Wilangan wis kaya dienggo latar karo kanca-kanca Astabrata mangkono. Lah wit awake dhewe SMA, wit awake dhewe SMA wis masuk ning Wilangan kene marambah makaping-kaping. Iya. Wit kok Tampang, Jegong, terus dusun Wilangane dhewe. Iya. Wit biyen awake dhewe wis moyang-maying rono. Lah iya. Bengi iki, bengi iki ya wis kangen-kangenan meneh karo warga masyarakat Ngadipira. Wis hafal wis akeh warga masyarakat kene karo cake dalang kabar sak kanca Astabrata. Lah wis ora usah sabetan suwe-suwe, penting wis do akeh sabetan dhewe. Lah iya. Sing penting seneng penting hiburan. Lah iya. Wahyu kerja kayun wis to ento kowe. Aku wis ya. Wah, iki lakone dipaket ngene iki. Ngene iki Wilangan kene wis apal aku wit SMA ben mesti Wahyu. Mbuh Tampang, mbuh Jegong. Mbuh kene Ngadipira iki mesti Wahyu. Nate lho setahun ning Makutarama tanggo ning Wilangan ping 3. Yon Tampange yo Jegonge Makutarama. Lah iya ora apa-apa. Apa-apa. Iya. Yo